Wis diboke ngomong Mas Ali. Mas Ali Mojopahit. Wis ora nek Mojopahit. Jajane semangka akeh dik sampe bosok ngomong iki dudak Joko sapa wae yen durung entuk bapake gremo ade wis suwe iya Mas ora tau jamu Mas wis dik jamu dik lah kok ditampel gremo nakal dik ya ampun suwe dik ya Mas ora tau ketemu
Yo Kang Mas. Ya. Gak nate ketemu. Atuh, Dik. Yen ora ketemu rina wengi aku pikiran. Wis suwe, Dik. Iya Mas. Ora tau jamu. Jamu Mas. Ya, Dik. Jamu nang depot kadung adem. Cak priya wis suwe, Dik. Iya. Ora ketemu. Rasa Saiki bareng ketemu. Lah kok katon ayem, ayem tak priya, Dik. Iya. Nate jamu. Jamu, Dik, susuhe Jamu. blonjong lho. Jamu. Susuhe blonjong. Nyang depot teman. Ya, erek-erek kae. Wis suwe Kang Mas ora ketemu. Yen ketemu ya disayang-sayang. Tukak Dik, jajan apa wae.